Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Sabtu Pon 16 Mei 2026. Irah-irahan kebutuhan saking Purwaning dumadi 3 ayat 17 dumugi 19. Wonten satunggal bapak dugi dhateng pastoral panggenan kula. Kula tingali pasuryanipun ketingal peteng. Solah bawanipun pratandani tiyang sayah lan bingung. Saksampunipun mlebet lan lenggah, lajeng kula aturi teh panas. Sawetawis anggenipun kendel, lajeng kula pitaken dhateng bapak kala wau. Pripun, Pak? Wonten kersa punapa rawuh dhateng pastori? Punapa wonten ingkang saged kula biyanton? Mekaten pitaken kula. Bapak kala wau kanthi tumungkul mangsuli pitaken kula mekaten. Kula nembe wonten masalah Mbah Dito. Ekonomi kulawarga kula nembe awrat. Kabetahan kathah, pemasukan boten cekap. Semah kula boten trima kahanan punika Mbah Dito. Saksampunipun manungsa dawah dhateng dosa, manungsa badhe nanggel masalah pagesangan ingkang awrat. Inggih punika masalah nyekapi kabetahan. Purwaning dumadi 3 ayat 17 dumugi 19 kanthi trawaca paring katerangan babagan punika. Manungsa nglampahi rekaos anggenipun nyekapi kabetahan pagesanganipun. Anggenipun pikantuk rejeki kedah dipun rewangi adus kringet. Anggenipun pikantuk rejeki boten gampil. Kedah dipun lampahi kanthi panyambut damel ingkang awrat lan mempeng. Perkawis nyambut damel ingkang awrat kedah direwangi adus kringet punika dipun alami angger kur tiyang. Mrangguli kahanan ingkang awrat salebetipun nyekapi kabetahan, prayogi ampun kaget. Rekaos ingkang kados mekaten punika boten namung dilampahi ijen. Nglampahi gesang rekaos karana kedah nyekapi kabetahan punika kathah rencangipun. Nalika nembe ing salebeting panandang awit nyanggi kabetahan, prayogi eling cakepan lagu dangdut ingkang ungelipun Aku merasa orang termiskin di dunia. Yektosipun boten leres. Ingkang leres saben tiyang ing jagat nyanggi momotan ingkang sami salebetipun nyekapi kabetahan. Tiyang Kristen ingkang wonten salebeting panandang karana nyekapi kabetahan ampun heboh. Katampi proporsional. Kinanten lampah pasrah sumarah dhateng Gusti ingkang andum rejeki. Cak-cakan padintenan. Kadosta nyuwun kacekapan rejeki dhateng Gusti saben ari. Rahayu, Gusti Yesus berkahi. Kaanggit dening Bapak Pandhita Abednego Utama Prasetyo. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.